mangan. Oh, kayak duit maning. Rindu jajan jajal. Oh iya wis jajal. Enggak usah. Pegangnya yang kuat ya. Coba ke priwe ya, si Sinta ya, kok bisa ya? Kurang ngerti. Nyuk ra iso ngapa-ngapa ning dhuwur mingene tok. Kudune ngene ya. Ora nanti Sinta kaki telapakannya angkat pakai tangan. Ini ya. Oke, siap yo. Yo, sing kuat, Pak. Sing kuat yo. Iya. Iya, demi duit. Udah. Lambi yo, kon patung yo. Punten lho. Ya. Urung satu. Dua. Urung. Sin, terus Sin. Ada ngeyol. Oke. Ayo lanjut sikila. Nyok sikila dijung.